kawula nuwun kanthi hatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa askabihi ajma'in. Amma ba' dumateng para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas nedha ing pitutur ingkang kala bektesi, dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalaku Kepala Desa Sumberjo ingkang kula hormati, dumateng para bapak saha para ibu ingkang sampun kepareng rawuh wonten pidalempun Bapak Kepala Desa mriki ingkang berbahagia, lan ugi dumateng kadang-kadang purba laras ugi seniwati saking lalat dan selahum ingkang kala taati. Sepindah monggo kita ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dene punapa wonten ing dalu punika saged anggarawuhi menawa dados undanganipun Bapak Kepala Desa Mulyadi selaku Kepala Desa Sumberjo kanthi rahayu widodo niri ing sabikala boten wonten halangan setunggal menapa. Sholawat ugi salam mugi-mugi tansah dipun limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngritis umat-umatipun sekawit jaman pepeteng hingga jaman terang benderang nggih, jaman ingkang kita alami sakmenika lan ugi kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun benjing wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Dumateng para pinsepuh saha para bapak ibu ingkang kula hormati, kalau matur wonten ngarsa panjenengan sami nggih menika minangkani saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang paring asma Bapak Mulyadi wonten ing dalu menika panjenenganipun kagungan kersa nikahaken putranipun ingkang asma panjenenganipun Nak Mas Arum pikantuk panjenenganipun Kakang Mas Jaka. Lan mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten ing dalu menika tansah beta berkah. Mugi-mugi anggenipun ambyur wonten keluarga panjenenganipun putra kekalih saged dados putra ingkang keluarga sakinah mawaddah warahmah. Boten wonten halangan setunggal menapa sekawit wonten ing dalu menika ngantos selami-laminipun. Dene dalu menika sampun dipunawiti kala wau sonten sampun ngawontenaken dzikir nggih menika khatamul Quran. Mugi-mugi kanthi pandonga panjenenganipun Bapak Kepala Desa wonten ing dalu menika tansah jangkung kawulujenganipun dumateng putra kekalihipun, mugi-mugi anggenipun ambyur wonten ing bebrayan tansah rahayu widodo lor ing sabikala boten wonten halangan menapa. Dene wonten ing dalu menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa wonten ing saat menika ndatengaken kadang-kadang kula saking Purbalaras Desa Sumberjo mriki kanthi jangkep seniwati wonten 3 cacahipun pramila kawula aturaken kawula kenalaken nggih menika ingkang sisih kidul piyambak panjenenganipun Ibu Kris saking Laladan Slaung ugi saking Bu Kitri saking Laladan Tugurejo. Dene ingkang adik menika dereng saged pitepangan kula wau saking pundi Dik? Panjenengan Dik? Lestari widodo saking Laladan Krayun. Nggih, makaten Purbalaras wonten ing dalu menika gelar kabudayan seni kerawitan wonten ing tlatah Sumberjo mriki mugi-mugi kanthi paguyuban seni kerawitan anggen kita angluri
budaya Jawi wonten ing Laladan Sumberjo mriki tansah rahayu widodho dereng sami kala menapa. Dene ugi ngaturaken wilujeng dalu dumateng kadang-kadang kura saking Laladan Karangpatian sedaya sugeng pinarak lenggah ngantos sak cekapipun sak mangke. Dene salajengipun saking kula cekap semanten kemawon nampa bilih anggen kula ngaturaken saking kadang-kadang purba laras wonten kesalipun atur pramila kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun pramila dumateng kadang-kadang purba laras wekdal sak wetahipun kawula aturaken sumangga nuwun kawula nuwun.
gyanira kang para prajurit lamun bisa sami anulodo doeng muni caritane andalira sang Prabu sastra bau ing maes wari kang aran Patih Suwada lelabuhan nipun kang tinelung triprakara gunakaya purune kang ten atepi nuhoni prau tama manguwung baksi manyura wancine anduk kapgagat rahina sanes kara wosing pagelaran kang becik katitik kang ala katara awetiku tansah nyata golek ingkang pindho papoyan kagawina astu mama pinuka carita Purwowardhine ambang berlakon manungsa kidulangkang kinarya sarana manunggal ing setya cipta lan sasmita pangali ing waranggana pratanggamu nyong samapta mangungkasa rane gongsa teja tirtat mojanata rawana nadyan lamun nyawamung tanpa karala lelong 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 Kusumastra Kusumastra cereming repalakrama asung jarwa nadya kinalar ayub tuhu ngajak prayu sinung puji sesanti
Basuki awit kersaning Gusti kelon gumala abah barasa kang rasa mulya nadya kinelar tayub tuhu ngajab rayu sinung puji sesanti Basuki awit kersaning Gusti